Ora nek rokok wis penting linting. Tapi ya orang duwe duit. Isone gun linting ini. Ora kaya wong suge-suge ngono ae sing. Rokokane bermerek sing mil apa. Aku tak cukup ngene iki wis. Seger. Hah? Saiki golek pacar uang pol semenjak enek istilah garangan keseriusan laki-laki ning perempuanmu dianggap guyonan. Aduh. Oh iya. Amat dipeseni mae kan ngerah gedang. Dang ning buritan ngono jerene wis tuwek. Jal tak rah ya. Omae ra turuti. Nengek-nengek. Cacing, gimana kau nak? Pahcil ni, cacing tu mah enak. Sudah kau naik. Ora memungkinkan ya. Ona. Wah. Ini kelangkuannya piye lho. Kelangkuan piye iki? Wite ning kene. Lah kok iso gedang rene. Iki ketekku iki. Lah iki batas ning kene. Hah? Ambil. Yo ngasih ora, jong ngasih ora. Tak ketok jeleng. Ya ora urusan to, mlebuni lemahku iki garis sok. He, nyapo? Nyapo to, Kang? Arek nyapo? Nyapo iki ngetok gedang to, gedang iki tak ketok jeleng. He, matang. Iki nggonku, iki nak aku, gedang iki nak aku. Kok iso arep mbok tebang arepmu piye? Bah, ora iso kaya ngono. Lagi gedang apa dia gedangku tak kan? Let, orang sah ngomong se, si ngomong ya sopo. Se meneng, iki lo garis. Iki lo lemah ya sopo. Iki lo lemahku. Dah kui? Ya kui ya gedang iki to, nak aku to. Dah iso, dah iso piye? Ini genah-genah iki tanduranku. Ora beres. Dah beres sambahan kang. Rene. Rene, Kang. Saiki, Rene, cek. Saya delokan nganggo mata kepala, aja mata kaki. Picek lek mata kaki. Hah? Tapi ye, gedang iki dadi tekku. Ya ndak iso. Piye to iki aku mah ruwet lho arep iki. Genah-genah iki nak aku. Sing ngomong sapa? Ya aku to. Sik, gak iso. Wis, wis. Piye jelasno? Bener iki wite ning lemahmu. Ya lo. Tapi deloken. Hei gedange ning nggonku lho lemah nggonku iki. Ndak iso. Piye-piye sing nandur aku gedang. Nandur kowe lho Kang. Iki gedang ning lemahku. Geger ye. Rene. Ning endi? Rene. Yo. Wis kene ae. Kene. Kene. Yo. Tuku onde-onde ning pasar pagi, lagur kowe tak ladeni. Enak begal mangan tai, lo jual gua beli. Yo, geger. Ngapuk ya? Ngapuk wong iki ki arep nebang gedangku ngono lho. Ora iso. Lah malah ngomong gedange dhek to jarene iki tak gedang iki gedangku lho tak ketok to ora urus aku. Lah mlebu ning nggonku lho, Pak. Lah piye lah ngecak geger malan. Jangkrik apa? Jare endi to gedange sing diribut niki? Ya lho, ngono. Wis ayo parani. Lho, Pak. Lho. Garis susane. Hah?
Lha kok kita iki lho. Eh, ndak iso. Wes. Ora kronologine piye saiki? Ngene lho, Pak. Iki genah-genah gedang sing nandur aku. Iki lemah. Ora. Ra iso. Wis mung pasang ngejak geger aku rumah sopeh. Ra iso, Pak. Gedang lho, bagian ning lemahku garis iki. Ora. Ya bener Pak RT. Rewite iki ning lemah dae, tapi delan wae ning nggon lemahku. Lha piye? Wong edan. Ini wong edan. Garis iki lho Kang, lupa gak ngejak ruwet ada rumah saku iki. Berarti lek sing nandur Mas iki, yo nek iki Mas. Ra iso ngono Pak RT. Wah ini nggon lemahku lho. Lah piye kok iso tedake? Lakon apa lho iki? Ya wis ngene. Ambil jalan tengahe, saiki ditebang, dibagi loro, piye? Piye? Yes, timbang ruwet. Wis ayo ditebang. Si golemu. Iki kan kula iki. Jan. Iki nggih sing duwe lemah. Nah, iki nggih sampean. Dah lagi gedhi bonggole tok iki. Kowe iki aku ora iso. Hey. Ora iso, iki sing aku sing nandur. Gak iso. Iki titik lho, gorong sisir. Kowe iki gor tumpangan, aku lho sing nandur. Wis nandur kowe. Lah iki pangkate gudangku. Gak iso iki. Ora iso, gak aku kowe pokoke. Gak iso, Pak. Napa kowe? Dah ditinggal. Siap, yo action. Semenjak istilah enek garangan, keseriusan laki-laki ini. Istilah enek. Halal. Siap, yo action. Ini ki. Semenjak enek istilah garangan. Kersus. Yo. Yo action. Iki tak ketok jleng. Ditekku lurus yo. Urung. Urung ketok. Urung ngetok. Agresif macam bali. Bali. Yo action. Ireng, Kang. Lipat. Sing dinggo mata kepala, aja mata kaki picek lek mati mata kaki. Mati kaki. Apa harus senam piye? Lah piye? Tangan kosong. Tangan kosong. Hei, ora sabu ayu. Siap. Do action. Mau piye? Enak wewe jualan brokoli ngono ae. Lekor. Beh. Apa kae? Kowe ngopo kae iki langsung ngale lho, Peng. Ngopo kae? Yo action. Foto. Oh, yo kentang tau Peng. Nene, napa to? Apa ene? Napa iya? Arek ngene, Kang. Kang, meneng ae. Napa kae? Ngono. Iya, ngono kae. Yo action. Iki lho, Kang. Jak ribet iki, Kang. Piye ngene iki? Kok Kang to, Pak ya. Pak RT. Oh iya, Pak RT. Iki lho Pak RT. Pak RT. Siap, yo action. Ngene lho Pak RT iki lho. Wong iki. Tetreti lemahku jarane iki genah-genah sing nandur aku iki lho Peng. Peng gerungokne cebol lek. Siap. Aja ngono, biasa ae. Biasa. Aku tunggu ya. Kompo. Siap yo action. Kak, ora iso. Wis mung pas ngejak geger aku rumah sopeh. Gedang-gedang apa? Iki gedangku lho. Kat, Cek. Gedang. Kayak pengen ngir-ngir lho ya. Gedang iki. Yo action. Ora iso pangga titik. Enggak iso. Iki aku sing nandur. Di nandur koil. Jangan. Kowe iki karep ndurane dhek lho. Ya. Terus lirik gedang. Yo action. Lah iki.
Dah. Kurang. Rompi. Nah, nah, bilangin nah. Ilpan gigi. Kau mau bangun? Menang, menang. Sito. Menang, woi. Siap. Eh, posisimu. Posisinya. Nah. Makidut, yuk. Action. Lah, gedangnya ditinggal. Hei, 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 makune ron.